Nungso ora tatanan. Kowe pendhita, ngaku pendhita ning isih mubal-babal kanepsunmu. Bocah wingi sore mbok pateni kanthi sia mbok tumpake ning jarane dhewe. Mbok balekke ana ngaku kowe menungsa kuwi. Kowe duwe rasa kamanungsan ora seta. Ayo. Anakku wis tekan ning pati puluh urip salya ning jagat ki jenengan ora duwe kanca aku patenono sisan. Oh, lakon ya. Mati ya. Ayo, aja mlayu. Mati. Paman, wonten jauh. Guru Setra wis geger mboten kanten-kantenan. Alokipun sami nyebataken Resi Seta dadi senopati ning para Pandhawa kabeh padha bubar mawut ora garu-garuan. Niki kudu pripun sing kula lakoni, Paman? Kudu pripun sing ajeng kelakon, Paman? Kula piyambak mboten mangertos. Nyatanipun Resi Seta tu pandhita ingkang Debya Surasekti. Waduh, ngger mati kula ngger. Waduh. Ayo, salya kon mandheg. Yen pancen ora trima anake tak pateni. Yen kepengin tinjung akhirat, Ratu Mandaraka kene kon adhar karo Seta. Ya. Sewu-sewu kalepatanipun Kanjeng Rama Mandaraka kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Duryudana. Wong kang kaya kowe Duryudana. Kowe kemut gula krasa legi moh nglepeh negara Ngastina mbok kukup saknyatane kuwi dudu darbekmu. Nganti ana dadine peperangan gedhe kaya mengkene merga saka pokal gawemu. Kowe ratu watak angkara budi candala. Oh, putuku ngger. Satenane kowe kuwi ratu becik nanging merga kiwa tengenmu srati-sratimu ngarep mburimu kuwi menungso sing kepanjingan jiwane iblis. Kula ngakeni kalepatan. Kula nyuwun pangapunten. Ayo, sapa sing arep ngadepi Senopati Pandhawa? Sapa sing arep ngadepi Senopati Pandhawa? Pendhita ing Pratapan Suhine ana ing Gunung Suraparwata, Resi Seta. Macem-macem baca kira. Ini wis ora ana apa-apane. Iki wae. Aduh. Ayo omong. Ayo omong. Iki wae piye? Pandhawa wis metu Resi Seta, wis ora ana sing iso menang. Iki kula nyuwun pangapunten. Duryudana wonten dawuh. Mumpung durung srengenge gumlewang ana ing kula. Wancine durung Surya. Ayo. Sapa Senopati Ngastina sing bakal maju ning pabaratan? Tak ungake dadane Resi Seta.
Wadana, wonten Jawa nggih. gunane napa sampeyan cedhak kalih kula? Yen weruh Duryudana diwirang-wirangke karo gerangan Setanya. Kula disin-isin teng ngarepe kawula Wadyabala Senopati, ratu serayan pirang-pirang ewu cacahe. Kula ratu kula niku sing mangreh sedaya niki. Mendunek-unek karo derajate Senopati, wong gerang daplok. Lah kok dadi sampeyan meneng mawon? Adri kali sinten? Paduka anak Prabu Duryudana. Nek ngantos klintu anggen kula badhe matur mangke mendak menawi cukup paduka anak Prabu Duryudana. Kula njaluk iku partikel sapa sing pantes lan sapa sing kuat nandingi Resi Seta. Oh, wonten nggih, wonten. Sinten? Menawi saking pamrayogipun ing Bapa ing Sukalima mboten wonten sanes kejawi namung ingkang Eyang Ketalakanda Sang Mahatma Siwara Bisma. Eyang Bisma. Iya, menika ingkang saged napaki lidanipun Resi Seta. Sing Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika winoring samu gandeng sampeyan sing isa duwe go partikel kap bidalipun Eyang Bisma wonten ing pabaratan kula pasrahaken dhateng Bapa Durna menawi saged lan sagad dados senopati ning Kurawa syukur nek mboten sampeyan sing kula salahke. Oh inggih ngestaken dawuh. Pinten mangke daya-daya kula nyuwun pamit bidhal dhateng ing Ngetalakanda. Matur dhateng sanipun Sang Mahatma Siwara Bisma. Kula borongaken padukan Bapa Penebaring Sukalima. Nyuwun pamit nggih. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Oh. Janing-aning laloka kati langit nambang
pantepas lan upamaneka Om Om Lintang tulya kusumayana sumawur Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawuna langgeng. Begawan Durna. Padha rarja sapraptamu Begawan Kumbayana. Penemban. Oh, tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala praptanipun ingkang abdipun Begawan Durna. Kepareng kula ngaturaken sembah semung keping pabekti kula kunjuk sandhap papada paduka sangati penemban ing Ngetalkanda. Sang Makmur Siwara Bisma penemban. Iya. Ndak tampa Begawan Durna eneng apa? Sarta kepiye munggo kedadeyan Tegal Kurusat Setra kene? Begawan Durna, oh nggih, penemban. Perang sampun dumados. Malah sampun kathah senopati-senopati ingkang gugur wonten madyaning palagan. Jagat Dewa Bathara. Mongko wiwit biyen mula ora kurang nggonku mbudidaya supaya perang iki aja kelakon lan aja kaleksanan. Nanging tinemune putuku Duryudana lah kok mberung kaya mengkono Durna. Mongko yen ditelusur saka sejarah Bisma wong kang ora mangan nangkane nanging jebul aku gabul pulute Kumbayana. Wiwit biyen mula aku kepengin negara tinggalaning kakek moyangku iki tansah manggih katentreman, nemu karahayon. Nganti ndak rewangi ninggal kamukten praja. Wiwit enom biyen niatku mung kepengin aja nganti ngestina iki dadi ajanging regejegan. Nanging tinemune saiki kedadiane kaya ngene. Upama biyen aku gelem dadi ratu, mestine ora bakal kaya ngene kedadiane. Kodrat kang lumaku nanging tak ketunana tanpa guna. Kabeh wis kelakon ngibarate wis sega wis dadi jenang, ora bakal bali dadi sega meneh. Lelakon wajibe dilakoni. Rak ya mengkono Durna. Oh nggih, leres penemban, leres. Sak banjure piye? Nuwun sewu penemban. Nalika semanten peperangan Senopati Ngastina ingkang abdi Durna miwah Prabu Salya ing Mandaraka. Dene saking Pandhawa Satriya Wirata Raden Utara lan Raden Prasangka. Lho kosek. Kok wong Wirata melu-melu kuwi kepiye? Iki rak perange Pandhawa lan Kurawa to. Lah kok dadi wong Wirata bebarung sinang. Oh nggih. Lah inggih menika penemban. Kula piyambak ugi gumun. Nanging Raden Utara lan Raden Prasangka sampun saged kula sirnakaken. Nanging sareng ingkang majeng Resi Seta sedaya sami bibar mawut boten kanten-kantenan. Awit saking pangamuhen Resi Seta, mongko miturut ingkang abdi saka lima. Mboten wonten ingkang kedugi mapaki kridanipun Resi Seta kejawi namung paduka penembane Ngetalkanda Sang Mahatma Siwara Bisma penemban. Pandhita kang kinarya wangsit mengkuliring kasarjanan. Pindha kumpang manging seping madu sarining tawang. Susuh angin ngendi nggone. Lho kosek. Seta maju kuwi minangka senopatining Pandhawa. Ya ngono apa piye Durna? Oh nggih penemban leres. Malah sampun kathah bebanten awit saking tandangipun Resi Seta menika penemban. Wo langguku karepe dhewe. Sing mestine sing perang kuwi rak Pandhawa lan Kurawa wae wong kono-kono aja melu-melu.
Nek gerangan kaya Seta kok melu-melu kuwi sing napakne dudu Bisma ora ana sing nandingi Minggira Durna. Tak temonane Resi Seta kaya ngapa Begawan Durna? Oh. Cumangkah anggro sesumbar lindu bumi gonceng kumaludha kuntur katup membak penyu kang kumambang Seta iki kepiye lah kok dadi kaya ngene etungane kepiye iki perange Pandhawa lan Kurawa lah kok kowe wong tuwa malah ampyak awur-awur sak karepmu dhewe iki kepiye ora sandadak kok kan bebangal ayo ora sandadak ngrembug babakan itung-itung saiki mara gage pitungan yen Seta wis ngadeg ana ing kene lan Bisma wis ngadeg ana kono mung kari kowe apa aku ingkang tekaning pati oh posigek Seta aja kaya ngono aku tekan kene kuwi ngeman karo kowe aja nganti melu celeng boloten yen ngono tak pringgake kowe mundura aja melu-melu perkara iki mundhak mengko salah kedaden karo Bisma mula mumpung durung kelakon Seta cupeten semene wae kamurkanmu wangune kowe karo Bisma kuwi ming nyawang peperangan iki ora sabokian cangkem Masih Seta anak sile ungke kantung mati pun tasme dan yudo samyong mungang ayo apa oh, ayo, tengok masuk tipian. Ayo, hot, ayo. Edan. Iya. Iya. Wah, kowe wis tuwek.
ning tenagamu ora suda Seta. Aku wong tuwa ndo. Jak perang kaya cah enom. Menggeh-menggeh ora kuat tenagaku. Aku ora kalah Seta, aku ora kalah. Ora kalah, ora mundur. Ayo, kene maju. Ora gelem maju tak oyak pateni kowe Bisma. Waduh. Wah, tenagamu. Wah, edan. Aku mbok oyak nganti tekan tepining segara kaya ngene. Isih katon nggonmu mlayu. Oyak karo aku, Seta, aku kuwi ora niat mungsuhan karo kowe. Lah kok sajake getem-getem ngono arep nyerake karo aku. Aja mlayu kowe Bisma. Wah, Sirih getih wedi mati. Durung babak kulitmu durung putung, balungmu durung muncrat, getihmu wis melayu ndelik kowe Bisma parat. Pedro, Nun. Disilemi. Aduh. oh, saiki leren disuk kapan? Ayo disilemi. Yen ketemu Bisma digeret kon munggah kon tanding karo aku. Wong iku wis suwe ora iso renang. Tenan. Ora usah alasan. Sumpah ora iso nglangi. Kowe gelem nyemplung tak kepruk sirahmu. Nyemplung apa kepruk? Nyemplong. Wah. Modar cah kae. Wong ora iso nglangi kok gayane ngomong sapa kok. Wih, gaya turuwe iso. Piye? Mboten nonton. Mboten Ding, dereng nyilem. Kowe tak kamplong sirahmu lho kowe. Kula weruh dereng nyilem. Ayo nyilem sik. Mboten nonton. Kepiting le. Heeh, Mbak. Asemi ajar to. Bener. Dilakake. Wah, lah kuwi iso dadak ping bolak-balik. Petruk ki ya teger-tegere digegem to. Ya men. Kowe ora dingonokne kuwi ndak tuman wae ming arep nyilakake aku. Pedro, Nun. Dinteni sak metune Bisma. Ora lega rasane ngati ki ora tanding. Nganti sak tekaning patine Bisma apa Seta sing tekaning pati. Nggih, nderek mawon. Dinteni sak metune Bisma. Ora lega rasane ngati ki ora tanding. Nganti sak tekaning patine Bisma apa Seta sing tekaning pati. Nggih, nderek mawon. Dinteni mawon. Manjing telenging bengawan. Sang Dewa Brata nalika semanten kecipan nandhingi kridanipun Resi Seta. Hanyabrang bengawan Resi Bisma nalika semanten reca mapan wonten ing sela satengahing bengawan Sigura Patrap Semedi Sang Gangga Putra. Tutup Triratyon netra tingkem asta manembah tinumpangake dada. Halampah Semedi Maladining. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung pamutaing Sang Bisma dhateng Ibu Dewi Gangga. Denya nyuwun daya timbul kekiyatan den rasa ngendhih kridanipun Resi Seta dadak sakoling mangke dadya bena toyaning bengawan kaya arsa ngelem jagat Kurusetra
kang pranyata dadi tandha rawing Sang Ganggawati. Sigra paring daya kekiyatan awujud jemparing ingkang amung sak glagah ing ngawasta jemparing cucuk dandang kadingal murup bedoring pusaka dupi pusaka tinumpang pepangkoning Resi Bisma dadi gragapan risang Jahnawi Suta wau. Memang gumara sangganing Prawadyabala mandekata lawan pindhi ayo kowe aja tinggal glanggang colong payu Bisma. Kowe ngakune pendhita ampuh nanging nyatane ora spira kadigdayamu. Nyambata dewa suntaan pusakamu Bisma. Seta. Sepisan iki kowe tak elekake Seta, mumpung durung kelakon. Mundura. Aku ngeman karo kowe Seta. Ora susah adol welas. Yen pancen kowe duwe pusaka tibakno ora bakal tak tamengi gigir. Bakal tak tamengi dodo. Aku wis ora kurang-kurang nggonku ngeman karo kowe. Nanging wangune kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Sing gedhe pangapuramu ya Seta, kuat nampani pusakaku aku meguru karo kowe Seta tak kandhani. Ayo, amuk Sunabrata Jayabrata. Yen pancen duwe pianggel tibano legane atiku. Ora bakal tak tamengi digil. Tak tamengi dodo Bisma. Dadi tak mungalke jajaku. Papiak. Oh, kowe mati. Oh. Kakekku. Anakku, Ger. Anakku Seta. Ora nyono babar pisan. Yen to anakku lanang kudu nemahi lelakon sing kaya ngene. Mongko
Nalika aku weruh tandangmu sing kaya ngono mau, saka pangiraku Kurawa sak Duryudanane mesti bakal rubuh. Nanging tinemune kaya ngene, Seta. Iya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Dene Pandhawa kingan jalari kawontenanipun Paduka Kanjeng Eyang. Saumpami Paduka Kanjeng Eyang boten kepareng magut rana nananggana. Tentu kemawon boten badhe kados mekaten kawontenanipun Kanjeng Eyang. Wah, Seta kakekku. Tatanen nunjaling napas. Jalaran yen nganti nyengko nggonmu Maranata. Mlebu metu ning napas bakal saya deres getih sing metu saka dadamu. Kunto Werkudara Kresna Janaka puneyang ora gelo nggih, ora puneyang ora getut. Nadyan kahananku wis kaya ngene, nanging pangrasaku kaya wis lunas, wis tuntas. Gone puneyang duwe utang marang putu-putuku Pandhawa. Kunto Werkudara kowe Janaka. Ananing puneyang kananing kaya ngene ndak jaluk aja cilik atimu ya nggir. Aja kendho rasamu. Nadyan puneyang mung tekan semene nggone mbiyantu marang putu-putuku kabeh. Nanging puneyang ora bakal kendhat. Nggone tansah minta marang Gusti. Muga-muga Pandhawa bisa mbingkas angkara murkaning Kurawa. Werkudara, Iye. aja mbok kendhoni. Nanging kepara kenceng ana tekadmu. Mung welinge puneyang. Jroning kowe padha andon yuda. Tak jaluk yen menang aja sumbar ya nggir, aja umuk elinga. Lamun menang lan kalah kuwi amung petungan. Bisa uga saiki menang, nanging bisa uga besok kowe kalah. Mula aja umuk ya nggir. Nggih. Eyang ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Putu kaya wis binuka piwaraning kasuwargan. Wis katon padhang dalan ingkang kudu tak ambah. Pandhawa Jaya Wijayanti ya nggir. Rama kula nyuwun pamit. Kula ngrumiyini Rama Prabu Matsmawati. Ora aku piye Kresna. Kresna, aku piye? Anak telu lanang mati kabeh. Kresna, aku dapuken Senopati. Uluh urip wis ora ana sing diarep-arep. Adepaning Senopati Ngastina. Kaya ngapa wujuding Bisma parang.
Menungsa kurang tata. Ngakune pendhita nanging isih nuruti marang mubaling kanepsun. Kresna, aku dapuken Senopati. Aku mati ora apa-apa. Anak telu wis mati kabeh. Apa sing tak arep-arep, Kresna? Eyang, sampun. Eyang, nuwun sewu. Eyang Seta sampun kundur wonten ing tepet suci. Malah sajakipun sampun katampi sawanipun dening Bathara Ketitik. Moksa saraganipun ical dipun kedhepaken. Dene salajengipun menggalih babakan Senopati ing kedah kapacak. Amapakaken kridanipun Eyang Bisma minangka Senopati Kurawa Eyang. Mila monggo. Ratu lenggah ingkang prayogi. Ing sampun klampah menika dados Kaca Benggala lan sampun ngantos dipun getuni, dipun getunana tanpa gina. Jengkaripun Kanjeng Eyang Seta monggo dipun surung mawi donga sesanti supados tinampi sawanipun wonten ngersanipun Gusti Kang Mahanasa. Manggih kasampuraning sejati Eyang Maswapati. Ratri lenggah ingkang prayogi. Para Pandhawa tasih geget waja kados mekaten lha kok paduka ingkang sepuh malah kados mekaten. Eyang Maswapati, piye? Pengaman ingkang sampun nggih sampun boten perlu dipun getuni. Inggih kados mekaten menika kawontenanipun peperangan. Yai Munta, kula wonten dawuh. Menapa wonten pamayogi sinten ingkang kedah mapakaken kridanipun Eyang Bisma, Yai? Nika Prabu, nek paduka paring dawuh ingkang katen kula boten saged matur Kresna. Kula wonten dawuh. Aku wis kandha karo kowe to, aku wae dapuken Senopati, aku wis ora ana gunane urip ana ing jagat. Wis ora ana sing tak kudang, wis ora ana sing tak arep-arep kabeh wis silang musna ning Bratayuda. Kresna kaki. Aku dapuken dadi Senopati. Tak adepane Bisma kae. Umpama aku kalah, aku mati pancen kuwi sing tak ajab Kresna. Nuwun sewu, Yang. Mestinipun pangandika ingkang mekaten menika kedahipun sampun ngantos kawiyos. Amargi menapa? Eyang menika dados satunggiling pispa ingkang kinarya gondelanipun para Pandhawa. Monggo nalika dereng kawiwitan Bratayuda, nalika semanten kantar-kantar penggalipun Kanjeng Eyang kados mekaten. Persasat kaya nuwek-nuwek wong kang tanpa dosa. Sakmenika wonten lampahan kados mekaten, lha kok lajeng kawiyos pangandika paduka ingkang mekaten. Menika tegesipun paduka Kanjeng Eyang ngrubuhaken dhateng manahipun wayah-wayah paduka Kanjeng Eyang. Tasih dipun antu-antu iga pratikel miwah piwucal-piwucal paduka Kanjeng Eyang anggenipun Pandhawa sami ngayati peperangan menika. Mbok sampun kados lari alit. Jagonipun sampun tarung menika kedahipun paduka Kanjeng Eyang saya sengkut anggenipun botohi dhateng jagonipun. Boten kok malah badhe mlajar saking kawontenan. Menika boten sae, Eyang. Kagatri sangga piranguri nangkul kinembit-kembit dosa ngreknaning bawana ya yen pancen kaya mengkono saiki aku wis madhep mantep. Sabanjure aja mandheg tekan semene Kresna. Selak srengenge ngene gumlewang ngangslup ana ing jodhog susih kulon. Pandhawa kudu ngadani Senopati sarta ngetawani manggalaning yuda. Perkudara, apa? Sapa Yayi? Wah, ora sah sapa-sapa. Aku wae dapuken dadi Senopati tak jangkae Bisma. Kae yangmu? Ya men. Ana ing peperangan kudu isa milahake di sedulur, di kanca. Sapa sing wis wani mancing ing peperangan kudu isa milahake antaraning katresnan sarta tata kramaning wong tuwa karo cah nom. Ning peranganane mungsuh karo mungsuh. Iya, nanging dudu mungsuhmu.
Nadyan Sira Yayi Debya Surasati kedunungan pusaka ing ngampuh nanging si Bisma kae sak derajat sak traju bobote karo para dewa. Mulai nganti si ading maju ing peperangan tan wurunga mung bakal tekaning pati. Wis to, percaya aku. Wah. Menapa kula mawon Koko Prabu kula ingkang badhe ndawaken jemparing tumantuk dhateng jajanipun Eyang Bisma Arjuna kula wonten dawuh. Eneng kene kowe iso matur kaya mengkono nanging yen kowe wis adu arep karo Yang Bisma nek nganti ora ndeprok nyembah ning pepadaning yangmu apa ucape Kresna kuwi engko kondhangno sak jaket yen Ratu Ndarawati iki ratu sing ora ana nyatane. Inggih. Kae uga dudu mungsumu. Nadyan boten saged bandha yuda menapa kula mawon Koko Prabu. Paduka Yayi cekap mangestoni saking pakuwon. Mangke wonten menapa-menapa iga pertikel menika saking Paduka Yayi Prabu. Lah sak banjure piye iki Kresna apa memandheg tekan semene? Neming mandheg tekan semene surak mawurahan swaraning para wadyabala Kurawa kae mesti bakal gawe panas kupinge Matswa Pakdi Kresna. Tan samar pamoring sukma-sukma sinamaya. Winayu ing asepi sumimpen telenging abu. Kocap kateton aku semanten ingkang kekalangan Malaya nenggih sukmanipun putri saking Gyantipura nenggih Dewi Ambuh. Ing nalika semanten sedawit pinarjaya dening Raden Dewabrata. Ing batos kaprawasa dhateng rusaning raos tresna dening Sang Dewabrata mila ing cipta. Dadanedya manjing kasuwargan lamun dhateng sarengan kelawan Sang Bisma. Nalika semanten Dewi Ambuh Uspana dhateng jantraning pesthi tumapak ing perang Bratayuda. Dadya binuka wiwara denya arsa mapak kundring Sang Ganggaputra. Sesarengan manjing loka baka kelawan Sang Dewabrata mila gya manjing sajuga angganing Dewi Warasikandi. Cancut Taliwondo ya ngangsek swaning Dang Dewi Warasikandi. Lho, Sri Handi, ngopo kok banjur ngangsek nggon mulungguh? Punten Koko Prabu. Saha Kanjeng Hyang Wirata dene ingkang wayah sumela. Nestene marang kula dinten mangke sampun madhep mantep bilih kepareng mboten kepareng pangkat kasinopaten badhe kula suwun. Lho Gusik. Sri Kandi kowe iki aja guyon lho. Iki dudu papaning wong sembrono. Selagine Yang Museta wae gugur ning peperangan, lah kok kowe bocah wadon bakal mapakake kridaning Bisma kuwi piye? Sri Kandi kowe aja mirang-mirangke wong lanang. Sri Kandi kowe elinga Yayi, mundura. Ya bener si Adin kuwi nadyan wong wadon nanging duwe kaprawiran nanging mbok yo ngilo karo kahananmu Sri Kandi. Koko Prabu Ndarawati. Dinten mangke kula ingkang sagah mrawasa dhateng mengsah kula mboten ajih pecah. Koko Prabu monggo latri paring wekdal dhateng kula Koko Prabu supados dekasinopaten. Eyang. Piye? Menawi saking petangan magal mekaten mesinipun kula ugi mboten badhe nglilani wala Sri Kandi madheg Senopati. Nanging nuwun sewu. Sajakipun wonten wewadi ingkang sinengker salebeting lampan menika. Lho. Lah prayogane piye Kresna? Sri Kandi wonten dawuh. Tak biyawarake ana ngarepe para prajurit lamun titik lungguhan iki Sira Yayi ingkang ndak pisuda dadi Senopati mungsuh Kanjeng Hyang Bisma Sri Kandi. Batope matur sembah nuwun Koko Prabu. Dinten mangke monggo latri ningali dhateng kridanipun para Sri Kandi Kanjeng Hyang.
Kresna karepmu piye? Sampun to? Pitados kalian kula. Oh iya iya. Lah kok madhep mantep sih kandigane maju ning pabaratan. Janaka kula wonten dawuh. Aja negake marang bojomu Sri Kandi. Ingestaken dawuh. Semanten ugi kula nyuwun pamit Eyang. Ngodol lampahipun para Sri Kandi. Iya ya Kresna sing ati-ati. Ora mentolo pun yang nyawang lelakon iki mengko Kresna. Sampun to, pitados kalian kula. Werkudara, apa? Aja ado karo aku Arjuna. Lakuning Sri Kandi kae yen adoh caketana yen caketana ya Dimas. Ngestaken dawuh ora Bu. Kowe siwijining wong wadon sing mirang-mirangke karo wong lanang. Sri Kandi, ora urung aku mung bakal kelangan karo kowe. Ayo mumpung ora ana Kaka Prabu Ndarawati, ayo bali wae. Kowe bali menyang Madukara Sri Kandi. Utawa bali menyang negara Wirata. Tobat iki bojone dadi senopati kok malah kaya ngono ki piye ta? Panjenengan ados pundi kudune ya nyengkuyung marang senopati lah kok malah panjenengan menika ngrepa. Menawi kula sampun kadhapuk senopati menawi kula ngantos kula ngucir ing ngajure tegesipun kula menika badhe dipun cecamah dening tiyang sejagat. Sri Kandi wis ora duwe kaprawiran, Sri Kandi wis ora duwe kadigdayan. Mboten. Tetep kula badhe mapaken ridhanipun Yang Bisma kula mboten ajrih. Yang Bisma kuwi digdaya, Yang Bisma kuwi ampuh. Yen ming kowe sepira kekuatanmu, batobat aja cocok kirani karo dadane wong liya. Giri lusi jalma tan kena kinira lho. Nadyan kula wek menika tiyang estri nek iso ngerti nek wong wedok iso menang karo wong lanang. Mustahil. Niku mboten wonten kelakon. Jeneng wong wedok kok menang karo wong lanang. Teng pundi-pundi niku derajate wong wedok niku sak ngisore wong lanang. Wong wedok niku kudu sak ngisore wong lanang. Sing kandha sapa saiki ya wis sak padha wae. Saiki ya padha wae. Wong wedok ya iso kaya wong lanang. Wong lanang kuwi malah sosok ora iso kaya wong wedok. Wong wedok ana sing nyambut gawe kaya wong lanang, ning wong lanang ora bakal bisa nyambut gawe kaya wong wedok. Oh iya ya. Makane kuwi aja waton ngembe karo wong wedok. Apa rumangsane? Nek wong wedok kaya ngene iki njur kalah karo wong lanang durung karuan dijajah. Lho. Panjenengan niku minggiro niki senopatine ajeng mriku ajeng njajal. Ajeng njajal kalih Kang Eyang. Mboten napa-napa. Petruk iki bojoku. Lah nggih kula ngerti nek pun kaya ngeten iki lajeng mengking pripun wong jenenge wis kebacut wani majeng perang kok. Disawang dhisik. Mengko kira-kira Sri Kandi kecipuan monggo anggenipun badhe krencang ini nek Kandi kowe ora njaluk bantuan ya aja dibantu senopati kok njaluk bantuan ki isin. Senopati kok njaluk bantuan kuwi isin. Sing kudu njaluk bantuan niku kula. Ngoten lho. Anggere go stop map niku terus rawuh sowan teng Madukara kula dok. Nyuwun sumbangan sukarela untuk menghidupi kompor saya. Niku nek karo kula pantes. Terus semingga. Ora, aku ora mentolo. Mentolo ora mentolo sing dadi senopati.
Petro edan. Aku arep ngoyak bojoku kok tok sikep. Sampeyan niku senengane mbok ya wis ben dijarke wong sing dapuk Keng Raka. Keng Raka niku titis lho. Ndara Kresna niku titis. Nek pancen Ndara Srikandi niku ora trep, ora pantes, ora pas dadi senopati, Ndara Kresna mboten ajeng dadekke senopati. Nek gandeng Ndara Kresna niku titis, niku Ndara Kresna mesti entuk. Kaya wau nika, bareng Ndara Srikandi maju Kresna. Kanjeng tasih wonten wadi ingkang sinengker wonten ing lampan nika Kanjeng Eyang. Terus Ndara Maswati tak, Apa ya ngono Kresna? ijo. Injih. Ha, injih. Ngaten iki ta? Niku arep wong irenge ora awas nika dadi aja sembrono. Iya ya truk ya. Heeh. Nek sampeyan menggak Ndara Srikandi niku tegese sampeyan ora percaya karo Ndara Kresna. Arep nika niku nek adus pendak Surara lho. Apa ya? Deloken awake ngetel kaya ngono niku. Lah karo aku putih aku apa juragan kok karo ponakan putih ponakan iki ra ndak mangun to? Iya. Heeh. Nek Sinuwun Ndarawati pun ngendika Arjuna, Srikandi iki pantes dadi senopati. Sampeyan nggo rasa dadak menggak cukup. Iko Prabu ngestaken dawuh kok Prabu. Ngono. Wis aja menggak neh. Iya. Jera, Iya. nika titis. Ning cacate siji. Apa? Nek jilih dit ra tau banyak. Apa iya? Weh, kandhane kula niku tau lho. Sampeyan tau ngerti critane dereng? Durung Tak critani. Mboten napa-napa ndawake wektu. iya. Kula tau to alun-alun jaman biyen pun jaman sadurunge dadu biyen. Heeh. Kula ora tenguk-tenguk teng alun-alun negara Ngamarta. Iya. Terus niku liwat ngau kereta. Tuk-tuk mandeg teng arep kula. Melu tenguk-tenguk. Terus takon kali kula, "Goro kok, Truk?" "Ambeto." Lho ngoten. Nek kersa nggih kaya ngeten iki. Jaman semonten kula niku ming nglintingan niku lho. Apa kelobot niku lho. Gayane mutah. Aku rajane kaya ngono to. Aku nek ora sing ngrokok tukon sing larang ora iso nganu nglakoni. Angge ditokke ora gawa. Sapa? Kresnane niku. Ora nggawa. Terus mbisiki aku, aja krungu sapa-sapa terus nek kowe nggawa dit tukokno dhisik. Oh nggih mboten napa-napa kadang bendara to. Ah iya. Terus kula tumbaske. Seprene iki anggere tak duduhi wadahe niku dhek ya minggat. Nglali. Oh, ngono to. Heeh. Nendi rung rampung. Arep nututi Srikandi. Wah, critane Kresna kok. Anggere tak duduhi wadahe ngono terus gayane. Ngene ya, Truk, sejatine urip kuwi telek anggere tekan. Pun suwe. Wis ket mau. Berarti, krungu. Ngertos? Ayo ngerti no. Rokok nih wau. Heeh, ngerti. Dan ngapunten, ngapusi. Ngapusi ya kena ning apa wis memper nek aku kok tak anggap ratu kere wis memper. Omong weteng kok. Mbane ra omong, mbane ra omong. Mbane ra bicara. Maaf. Aku ndek utang kowe pira? Mboten gadah. Lah jarane kowe tau nukake rokok aku. Oh, cangkeme Petro iki jan ngayal kok iki. Mangkelake ora. Sing ngomong sinten? Lho, lambemu mau iki pancen ngeyel iki. Ini aku sengit karo kowe iki. Nek kon mangan kae ra jamak.
nek kono mong sulah selek ora. Nyok tak sahur saiki tak sahur. Mboten kawula. Ora, yo ndelok para Srikandi. Wis ben ora ndelok ora apa-apa. Wih. Ape lho? Ayo, ora ndelok ora apa-apa. Rugi. Ora, ning aku arep nyaur utangku. Piro to? Oh, mboten. Tak sahur 50.000. Nggih. Ning bar nampa dhuwit mlayu sing adoh. Terus tak senjata cakra ndasmu. Ora, kuwi karo kowe iki sok jengkel. Nek ngrasani bendara sak penake dhewe, nek arep nesu ki nesuku nggon piye? Wong kowe iki nek disoni ora wangun. Lha nggih. Rai ngenten iki nek disoni ra iso. Rai ngenten iki apike diparingi arta. Ora butuh. Wah. Ayo wis. Lah, gak tenan to isih ngece to. Petro. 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 Namane bali sinten? Petro. Wiwit dinten iki jeneng kula ganti Patrick. Oh iya. Patrick. Non. Ya men rada modern ora. Wong edan. Ayo kae ditututi monggo. Yang merotek ini pojok-pojok. Wis kok iki sono mati benda wong sing ganti tapi ganti kok. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang manging seping madu sarining tawang susuh angin ngendi kone sepi mamring peperangan ora eneng sapa-sapa bareng seta mati saka tanganing Bisma. Perjurit Pandhawa kaya ilang musna saka ngareping begawan Bisma. Ayo. Ayo sapa sing madeg lho? Oh. Srikandi. Srikandi kowe sing mapake pun Eyang Srikandi. Oh. Taun-taun gonku tansah kabondo ing dedosan. Dosa ingkang tansah ndak gembol tibane kelungguhan iki bakal wudar. Piti kelungguhan iki aku bakal nglunasi marang utangku gage wong ayu. Cupeten semene uripku. Keplalah aku urip ana ing alam donya amung kaprawasa dening rasa luput. Pungkasana lakoning Dewa Brata Srikandi patobat. Anjing yang menika Senopati ning Pandhawa Wara Srikandi. Iki kedugi mapake kridanipun paduka Kanjeng Hyang. Monggo sami tangkep Jaja Pilang Tatu kula mboten ajri pejah. Ladakmu isih kaya biyen. Ayo, yen manjen kowe ngajak guyon karo Bisma, gage kowe arep apa? Latri nampi kunjungan kula Kanjeng Hyang. Ayo Srikandi. Ayo entekno.
Ayo, Sri Kandi, gage lepasno jemparingmu. Lepasno jemparingmu, ora Sri Kandi. Ayo, tak seblake dadaku. Aku ikhlas marang patiku gage. Sri Kandi aja tida-tida, aja mangu-mangu. Aja kendho nggonmu nyekeli Gendhewa, Sri Kandi. Untapno nyawane Begawan Bisma Wara Sri Kandi. Oh. Ayo. Ndak ungalke dadaku. Untapno Bisma gage. Kaya wis lunas uripku dina iki Wara Sri Kandi. Ayo. Aja tida-tida. Tak ungalke dadaku. Aja kendhongonmu nyekeli laring Gendhewa. Mundhak ora banter playuning panah. Kene Sri Kandi, tamakno pener jejantunging Poneyang supaya ndang lunas uripku ning alam padhang. Ayo, Sri Kandi, culna laring Gendhewa kuwi ndang tumancep ning dadaning Bisma Sri Kandi. Oh. Wah. Iya. Wah, ya. Eyang sepinten ngalabatanipun ingkang wayah pun punta kula nyuwun pangapunten Eyang. Sepinten ngalabatanipun ingkang wayah pun Ndrawati kula nyuwun pangapunten. Wah, Bisma aku jaluk ngapura. Eyang kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang kapuping Rana Madyalaga, Kanjeng Eyang. Putra Duryudana. Aku tak melumah sedhela tak nyawang marang pasuryaning putu-putuku kabeh ya, Ger. Oh. Oh. Untadewa kula wonten dawuh Duryudana Kula wonten dawuh bareng aku mlumah kok sirahku ndengongok kaya ngene ora kepenak nggonku nglakoni. Aku njaluk bantal Duryudana. Aku njaluk bantal sing kepenak. Dursasana kula wonten dawuh. Jupana kajang sirah sing indah sing apik nggih ngestakaken dawuh. Sing saking Pradamas agem Kanjeng Eyang. Yo kuwi becik. Oh, dudu kuwi.
dudu kuwi ngger. Kuwi rak bantaling wong mendem kanikmatan kadonyan. Ning iki bantale Senopati Magut perang kuwi ora kaya ngono kuwi Duryudana. Puntadewa aku golekno bantal Puntadewa Arjuna Wonten dawuh. mestakane Kanjeng Hyang kuwi cagak ana nganggo jemparingmu Yayi. Ngestaken dawuh kok Prabu. Nah, iki sing jeneng bantale wong perang iki kaya ngene iki. Inggih. Purupati, Kula aku ki wis tuwa. Maju perang kentekan tenaga aku kok ngelak. Purupati aku jalukno omben-omben kanggo tamba salit gondangku Duryudana. Dursasana kula wonten dawuh jupukna whisky. Wah, Nggih, oh telas deh. sebabe Pun kula entekke. Mun kantun ao. Kose aku moh ngombe kaya ngono iki ombening wong seneng-seneng. Puntadewa aku golekno omben Arjuna. wonten dawuh. Apa isih ana banyu ingkang kinarya ngumbah pusaka, kinarya ngumbah gegaman, ingkang kebak getih sarta kecampuran getihing mungsuh? Tasih Aturna mrene. sendika ngestakaken dawuh. Ya iki ombene wong perang iki kaya ngene iki. Ning nggonku gletak iki kok rasane isih panas. Duryudana, Lho. Sarputer kian cangkem. aku njaluk payung ngger song-song supaya iso nutupi panasing srengenge iki. Dursasana kula golekno payung. Ora tapuk lambemu lho. Golek payung kok cengengesan ora. Nggih ngestakaken dawuh. Kacang anu kleru omben-omben kleru. Payung mesti bener. Payung sing endah sing apik, song-song gilap yen perlu. Ora butuh kuwi. Kuwi payunge wong mendem kamukten. Kamukten ing alam padang. Kresna, aku mara gage golekno payung kanggo ngiyupi aku, Kresna. Perkudara wis tanggap ing sasmita, Yayi. Yo wis. Mangkato, kocap kacarita. Sigra medal lan dwala sing ngagengira telung prangkul Sang Werkudara. Kagiat Prabu Duryudana. Kacihna Sang Werkudara sang ngamuk mila bubar sangganing para sada Kurawa. Ayo, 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 mlayu.
Nger Untadewa Kresna Werkudara Mara Gage Sawangen tinemune kabeh ing ana ing alam donya iki amung barang lamis. Yen kowe golek menang kemenangane alam donya kuwi ya mung kaya ngono kuwi. Kemenangane Madyapada kuwi ya mung kaya ngono kuwi. Mula Nger, jroning kowe nglakoni peperangan iki kudu nganggo jiwa satriya ingkang sejati. Ingkang linambaran jiwa satriya lan jiwa karahayon. Sartane jiwaning kabrahmanan. Ampuing gegaman kuwi amung kudu linambaran bebuden rahayu. Dene budi rahayu kuwi bisane ketemu mung merga caket karo Kang Murbeng jagat. Mula yen mung ngendelke kasantosaning lair yen mung ngendelke kasantosaning lair mesti sithik mbaka sithik bakal luntur karahayane. Bawur paningale dene dadine ya kaya ngene iki. Kowe Pandhawa lan Kurawa padha rebutan bumi warisan kang kaya mengkono nanging sejatine kang weruh perkara iki amung Pandhawa lan kowe Kresna. Mula aku meling karo kowe ya Nger. Ana tetembungan kudu wikan sangkan ingkang dadi dedagangan kudu awas ing papat. Ayo angger payu wae. Senadyan laris iku bebasan kaya wong mancing kena ing petangira nanging luput sundukipun. Weh paweka dadi tuna meh larang kanggo maragati binuwang tanpa tuwas. Tegese perang nganggo korban larang-larang mung bakal mbok buang tanpa tuwas. Wong kuwi menyang endi parane mesti mung bali pangayunane Nger. Wis cukup semono welingipun Eyang. Padha tutuk-tutuk nanggone padha nglakoni peperangan. Pune yang tak nyawang saka kasuwargan bakal ndak etungi ndi satriya sejati lan ndi sing dudu satriya. Kanjeng Ibu Gangga. Rama Prabu Sentanu ingkang putra nyuwun pamit. Oh, Ambo. Ayo kene pedhuken pun Kakang Ambo.